Jadi paham gitu. Terus kula suwun ini fatwa resmi secara ilmiah. Jadi amar ma'ruf nahi mungkar dibutuhno adna jahin wa adna napa malin. Sebab itu mulai riyen agama ini butuh syaukah, butuh kekuasaan. Nah, ketika butuh syaukah itu terus wong nafsiri macam-macam. Ono sing menganggap itu partai politik sehingga mereka mendewa-dewakan partai politik. Ono sing menganggap itu uang sehingga harus orang Islam harus kaya. Ada yang mengatakan itu ilmu semacam-macam. Sing benar guys semuanya itu memberi nopo kontribusi. Kita harus nggak usah munafik lah. Dulu yang bisa ngusir pasukan salib ya sistem negara karena saat itu Salahuddin Alayubinu termasuk panglima perang. Sing iso ngusir pasukan salib itu termasuk nopo sistem negara. Tapi kita percaya sistem negara nggak repot. Nyatanya orang-orang Islam yang minoritas di negara-negara barat karena sistem sosialnya baik, perilakunya baik, menjadi menarik, akhirnya juga bisa mengislamkan orang banyak. Seperti Islam Gujarat, Punjab, ke Aceh. Mereka hanya pedagang, sistem sosialnya baik, tahu-tahu menarik. Walhasil orang Aceh banyak sing nopo Islam. Terus sampai Wali Songo itu tidak mengandalkan negara, mengandalkan sistem nopo sosial. Terus macam-macam. Tapi intinya butuh adna jahil, wa adna nopo malin. Ya, artinya kalau Islam pertama masuk Indonesia, aku wong sugih tahu melarat. Ya wong sugih, wong pedagang lintas negara, pedagang biteng ngarang arah ya iso lintas apa negara. Wong iso pedagang lintas negara India Aceh ku. Ora cukup pedagang biteng nggo umbale tok wis. Entek wis. Paham gitu terus niki nggo peringatan dadi lha itu sing jenenge tamkin. Lah iku maknane tamkin. Ini terus kembali ke ayat ini. Lah ngono iku jenenge maknane tamkin. Tamkin itu kekuasaan. Makana yumakkinu tamkinan wis tetek. Lah tetek iku butuh adna malin wa adna napa jahin. Syukur-syukur maksimal, tapi minimal napa adna, minimal napa adna. Nggih contoh paling gampang ngeten nggih. Ini misalnya waya pemilu nggih. Kula pernah ditanya sama seorang kiai, "Gus, Partai Islam andekan bersatu kan tetap kalah sama Partai Nasional karena yang menarik itu Partai Nasional." Misalnya, itu apa kita wajib bela Partai Islam apa enggak? Nggih jawaban kula sederhana, saya ini tidak orang politik tapi nak kon cerita hukum iso. Wis bakas hukum Gus, secara hukumnya piye? Ya hukumnya nak ras setuju ngetokno ras setuju nih. Misalnya begini, Partai Nasionalis itu didukung 80%, menang. Partai Islam 20% mesti kalah. Kamu jangan karena putus asa bilang, yo sudah kalau ditimbang mesti kalah ya tak kayak no Partai Nasionalis misalnya. Berarti nanti Partai Nasionalis malah besar kepala karena merasa bangsa Indonesia 100% dukung dia kan. Tapi kalau yang Partai Islam tetap ngetokno Islami kan dia sadar ketika menang pun sadar ada 20% yang enggak milih dia. Paham ya? Nah kadang wong cara berpikir gak ngono, was timbang didukung kalah menisan numpang wong liya gitu. Mestinya ndak begitu cara berpikir. Mergo kok gak ono adna jahin. Nyatane gara-gara untuk suara 5%, 6% ya nyatane sing lamar wis akeh. Senajan akhire dadi bulet lah kan sing lamar ya akeh. Ya barokah entuk kan ono adna jahin kan. Lha umpama 0% kan gak ono sing lamar, mergo gak ono adna napa? Jahin. Ya cara cawe wedok ono ayune lha kok ono sing lamar, sing ayune blas kan repot kan. Lha iku hebate ulama-ulama riyen terus menjaga agama ini butuh adna jahin wa adna napa? Malin. Lah adna malin itu kuwatire nggih kados sing dialami wau kanca kula wau nganti ngalami kadal fakru ayakuna kufron. Ya misalnya kayak nyupiri wong fasik. Terus kon ngetero ning nggon maksiat. Misalnya kayak apal Quran atau iso maca Fathul Qorib. Piye iki hukume? Nulung maksiat. Tapi nek aku ora tak turuti dipecat. Bojoku ora mangan yo maksiat. Bareng golek kanca rugen padha mlarate. Maksiat kae kan. Ruwet kan? Lha iku gara-gara apa? Gara-gara fakir kan? Lah iku maksudnya Nabi kadang dawuh kadal fakru ayakuna kufra. Tentu ya konteksnya tidak selalu, tapi memang ada suratul masalah, ada bentuk kasuistik yang memang ekstrim kan, napa? Ekstrim. Mulane riyen pas ana kecelakaan teng Jakarta, anake menteri nabrak wong mati. Bariku anake artis nabrak wong napa mati. Lha pas niku wonten kundangan kenduren teng kampung kula, iki tiyang kathah. Walimatul tasmiyah. Kula kan terkenal ora tau pidato, wis masyhur. Tapi wong niku waliman terus ya wong cangkem dulu wae. Wah gara-gara sugih lho Gus. Muga ora sugih agak ngarah nabrak wong. Lah perkarane apa?
Gara dia mobil kok nabrak apa? Jadi gara-gara sugih akhirnya nabrak uang. Mergo duwe napa mobil. Tak omong, lah supir-supir sing kere-kere ku tenggane nabrak uang. Ora melok duwe tapi gara-gara supir nabrak uang. Lah iku tangga-tangga sing nabrak uang di penjara, iku melarat iku. Lah ya iku melarat. Gara-gara melarat dadi supir buruh, akhirnya nabrak uang. Akhirnya kula terpaksa. Mau kan sohibul bait nganggon kula pidato. Ya aku gelem tapi ben nerangno iki tok. Ngeten, manusa niku teorine mesti salah. Nak separo. Maksudnya piye Gus? Ngeten. Nak sing nabrak iku anek wong sugih, gara-gara sugih wong iku nabrak. Engkau gara-gara di duit uang gue selingkuh. Ketika rame-ramenya banyak tokoh yang punya babor nganti 40, orang bilang gara-gara sugih selingkuh, gara-gara sugih main perempuan. Tapi lucu kan manusia iso mbok walik kan. Engkau nak ana wong melarat dadi lonte, gara-gara butuh ekonomi dadi lonte. Lha sing bener iku ndi? Lha iya kan? Lonte-lonte kalau kamu tanya sebagian alasannya karena apa? Ekonomi. Tapi kok wong-wong sugih sing ngrentengi wedokan gara-gara kelar ngrentengi duwe ekonomi. Lha iku sing bener endi? Lah itu teori. Terus kalau takut, lah sing bener putih kok. Lah aku kiai sing bener hidayat ora hidayat ta. Nak sing untuk hidayat gak maksiat, sing untuk hidayat cangkemmu lho kok terus menang-menangan ya ora ngono. Artinya kalau teorinya manusia pasti salah kan? Kowe muni kergo sugih dibatalkan teori nek ana lonte melarat alasane ekonomi. Lah kuwatir kula sampean ngaji itu ndak memahami itu. Lane kula nganti nerangno detail masalah teori ini Ibnu Khaldun Imam Ghazali itu tadi. Alladzina immakkannahum fil ardi aqamus shalah. Dikai kesempatan iku nglakoni salat. Lah kesempatan yo macam-macam. Nisbate buruh ambek majikan, luwih di kesempatan di salat. Luwih di kesempatan majikan. Berarti nek iso wong Islam aja dadi buruh wong ora salat. Karena kowe nak bure wong ra salat mengancam potensi salat Anda. Paham gitu. Jadi wahakada. Kowe al-wasail fi hukmil maqasid. Cara teori usul fikih al-wasail fi hukmil maqasid. Dieling-eling ya terus kula fatwa tenan teng mriki pokoke sing biasa melarat berlebihan saiki ora usah napa berlebihan. Melarat sing biasa-biasa wae. Paham ya sing biasa wae. Karena menurut teori amar ma'ruf nahi mungkar itu bahaya sekali dalam konteks ono hegemoni, ono teori macam-macam eksploitasi itu bahaya sekali bagi kaum lemah. Ya, makanya kita kepengen makan nahum fil ardi, tapi langsung aqamus sholat wa atawus zakat. Terus wa amaru fil ma'ruf wa nahu napa anil mungkar. Eling-eling iku syaratnya kudu napa wonten adnal jah ambek adnal mal. Ya wonten adnal jah ambek napa adnal. Kula ngrasakno nggih Arab Saudi nih. Arab Saudi ku ra iso politik. Tapi Amerika ra iso bayangno urip tanpa Arab Saudi ndi minyak sakmono iki. Boeing ra iso bayangno ora ana musim haji mbek umroh. Pesawate sing nganggo sapa? Dadi wan artine kan duwe bergawe kan gara-gara barokah sugih. Barokah napa? Sugih. Mula nate delok film barat oleh ku guyu ra barbar. Film Kiamat 2012. Oleh ku guyu ra bar. Kula kan ambek ngenteni kiamat, nak menawa kiamat tenan dadi sering di SMS kanca-kanca sing nggih padha kene ambek kula biasa guyon. Gus ngentosi kiamat teng pundi sing kiamat 2012. Tandeni ning omah. Monggo Gus enteni bareng-bareng teng mriki. Walhasil kula delok filme kan dipersiapkan kuapal sing bebas napa kiamat. Ada pakar apa, pakar kimia, apa pakar fisika, apa pakar iku mlebu. Bariku ahli apa mlebu, ahli listrik. Terakhir wong ngarep utak-utuk mlebu. Ditakoki mbek, "Lha iku ahli apa?" Iku ora usah ahli apa-apa, iku sing biayai. Ternyata di barat tuh gambaran wong Arab itu tukang nopo biayai. Dadi sing Arab teko mau utak-utuk tok. Wong do takok, "Lah itu ahli apa?" Itu ndak perlu ahli apa-apa, itu yang biayai. Tadi gambaran wong Arab itu loh ternyata di dunia nyata itu ada. Ketika direktur Boeing ditanya kenapa sering bikin jet pribadi, yang beli siapa? Nyediain orang Arab. Nyediain apa? Orang Arab. Gak melete tapi. Iya di Jeddah itu ada bandara pribadi. Bandara haji, bandara King Abdul Aziz, bandara jet-jet pribadi. Saking ngake wong di jet pribadi. Mangkene wong Pak pesawat melete ora karuan. Yo barokah iku wong Arab dihormati. Tebuti Eropa.
Ya wong Arab ora perlu iso bal-balan. Sulaiman Al-Fahim cukup tuku Manchester City selesai wis. Lah opo? Jadi pelatih buro, jadi bintang ngene apa? Buro. Aku sing duwe napa? Wong Arab. Dadi kula nu maca ngoten mau iya bener alladzina immakannahum. Saiki Sulaiman Al-Fahim be salat Manchester City perlu pamit ta ora? Gak perlu pamit wong sing duwe. Jajal dekne misalnya tukang sapu. Apa salat tak? Pamit kan? Berhubung sing duwe. Menawa malah sing ora salat-salat, tatakno sajadah iki aku pe salat. Lah iku jenenge wis makan nahum napa? Fil ardi.